Karung diaturke kagem warga masyarakat Nampan Sukorejo Ponorogo. Leres. Jadi manut karo papan panggonan. Soalnya niku nggih pondok pesantren. Masyarakatnya agamis. Ning madya masyarakat yang agamis, namun wonten ing Nampan mriki juga termasuk masyarakat yang berbudaya. Ora beda kaya tinimbalan sowan ana pondok pesantren Al-Badrul Alaina sowan Abah Amu Sidik Amanah. Kuwi awake dhewe kudu ngetokke tembang-tembang religi. Sing ana papat sing rong keparang mbah, anak wedok kita Hirumi Kano, Mbak Diah, Mbak Imas karo Mbak Hani. Papat iki ana pundutan saka Bapak Kades Mbah Teguh kagem Pondok Kades sak Kecamatan Sukorejo. Pundutane digarap cara kedirinan. Oh, ngaten Mbak Teguh paling dawuh. Sih. Papat kok pinarak. Nah, betul dhisik. Sepotone Mas, ben jumeneng sinden papat yo, ya apa? Niki Mbak Lucy Brahman sing ana tengah. Ya, kaya apa? Oh, kene. Ben jangkep 5. Niki kurang jangkep. Terus saya ten Lucy kudune gandeng pipit. Oh, berarti pinggir-pinggir. Berarti ayo ngoten, Pak. Ya, pipit pinggir kurang dhewe, Mbak Lucy wetan dhewe. Ben kaya simpingan wayang. Wayange tengah cilik-cilik. Nah, ya. Nah, pipit kene. Jan. Ya sampai kok suwun kok karo pipit cocok. Lepaske. Jadi bandul tengah kudu pas. Semua kepala desa sekecamatan Sukorejo uga Bapak Sekdes sekecamatan Sukorejo. Yo, gubuk asmara dados. Yo. Nah, tak mangkon kene.
Nanti ya beda kan wis demone muni iki suarane karo cengkoke beda. Kayaknya komplek aku terus kena sih. Hah? Lagi ngabani kan ya? Terus kena sih. Hah? Terus kena sih. Lagi ngabani kan sih ngene-ngene itu. Mangga masih. Terus kena sih. Luar biasa kekompakan Senopati Sekar Gadung. Bisa kekar kembali tapi itu ketone gimatang keluarga udah mantan niki ke tempat saya almarhumah Mbak Irma niku biolo nggih mriki jaman cilik Mas Agus Mas Kulit niki sedherek sedaya mugi panjenengan nggih leres Nggih, Mbak Lucy, kembang ugi kagem Ibu Dewan. Ugi Bapak Dewan kang kepan rawuh ana ing Napang Sukorejo. Iki diaturi utawa ditembangke sing lagi viral tembang lawas Gigis. Nggih, Gigis. Sapa sing kepan nyari-nyari yo coba papan. Sing gurung nembang sinten sing gurung nembang? Kabeh sampun. Mbak Mbak. Ayo kabeh. Ya, Mbak Lucy, niku mang pilih niku sinten? Telu. Tiga. Telu. Ya, kaya apa? Langsung Mas diaturke Ibu Dewan saka fraksi PKB. Ya, kaya apa? Yuk. Ibu Mujiatin. bersama Sikor Ugi Nur Kadin DPMPD. Ya, Bapak Tony Sumarsono.
matur sembah nuwun menika pundutan